Prakadang sinuba pakurmatan. Sepisan sumangga kita panjataken pamuji syukur dumateng Hyang Suksma Agung. Mugi kita sedaya tansah kaparingan anugraha wilujeng lan padhang panguripan. Ing dinten punika kula nyuwun pangestu saha kawigatosan panjenengan sedaya awit badhe kula babar satunggaling pusaka panilih, pusaka kang angkat rasa, nyalurake daya serta buka kawruh batin. Pusaka punika dipun pinaringan asma keris pusaka Kebu Salurung Damar Murup, pamor udan Mas Tiban, tangguh yasan enggal. Dapure Kebu Salurung Damar Murup. Kebu tegese kerbau, pralambang kekuatan, ketekunan, serta kesabaran kang saguh. Salurung tegese lumaku bareng kanthi tertib, kaya pawai kang rukun lan tumata. Damar Murup maknane jero, minangka pangeling yen kita kudu tansah dados cahya tumrap liyan lan lingkungan ing ngendi wae. Kang artine dadi pribadi kang migunani tumrap sepadanging urip. Sakabehane dapur Kebu Salurung Damar Murup punika pralambang pemimpin kang prakoso ananging andhap asor. Dudu mung saguh nyangga aboting liyan ananging gelem lumaku bebarengan. Dudu mung nyurung maju nanging gelem nderek maju. Iki dudu gegaman sembarangan, nanging pusaka kang makili para pemimpin sejati sing bangun bareng gayuh kamulyan ora mung kanggo awake dhewe. Bayangno nalika raja utawa ratu panglima medhot krida, keris punika dados lambanging semangat rakyat. Kebu ora mung tandha kasar lan kekuatan, ananging nglambangake empati lan donga. Sawise ngatekake dapur, sumangga kita pirsani pamore. Pamor udan Mas Tiban, pamor kang padhang ngindani kaya tetes-tetes emas saka langit kang tumiba ing bumi. Udan Mas maknane rejeki kang tumurun saka kersaning Gusti. Tiban tegese jedul kanthi alami tanpa rekedaya manungsa. Mula pamor punika makili kaweruh. Rejeki sejati bakal tumiba menawa ati kita tulus, laku kita becik lan urip kita kebak kaikhlasan. Udan Mas Tiban minangka pamor anugrah, ora kanggo ngoyak rejeki kanthi nafsu, ananging kanggo nyandak berkah kanthi eling lan waspada. Pusaka punika kalebu tangguh yasan enggal, ateges katitahe ing jaman anyar utawa modern. Ananging isih nyawiji karo jiwaning kabudayan lan paugrahaning leluhur. Senadyan anyar, pusaka punika isih ngugemi ajaran lan tradisi kang luhur. Yasan enggal makili yen roh pusaka isih urip, ora mung kanggo dipajang, ananging tetep bisa dadi pituduh laku. Iki dudu gegaman kuno kang mung dipendhem, ananging nyawiji dados roh anyar, sumenar lan siap lumaku bareng jaman. Nalika panjenengan ngegem keris punika, panjenengan ora mung nyekel wesi, ananging ngegem titipan batin para leluhur kang mawa tuntunan kanggo ngadepi urip jaman saiki. Keris punika dudu mung gegaman raga, ananging gegaman rasa, dudu mung kanggo perang, ananging kanggo dedonga, dudu mung wesi, ananging guru sejati kang remen ngendika kanthi swara alus,
wong bisa dirungokke dening Kang Wasis ngrungu swaraning manah. Sumangga kita rawat, kita uri-uri. Amarga pusaka dodo mung pusaka, ananging pangeling, pangrungu lan penyangga jiwa. Nuwun matur suwun.